maneh aja terus salah tampa. Sing marake Ijaz ya. Kembang wae wetan gunung hop manis ya mas yang lembut. Mas lihat apa? Koncone gobias kok masa nonton film Jepang loh. oh ya ngerti wong bagus lho. Lah iya.
Suwe-suwe varisasku engko metu terus lho. Kowe ya lanang ya mumbu lho rasa sok Aku ya bawa kok wisan. Aku ya iso bawa. Ya gage. Ya kowe ya mumbu rasa sok cantik. Ayo, kowe bawa. Suarane kudu wedok. Ya wedok. Sine lanang kok apa? Bismillahirrahmanirrahim. Weh. Derek nyambut damel wonten mriki kula nuwun. Di mana Weh. bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana kamu berada ngurmati lingkungan sekitar. Donga sih. Kok walere apa? Heeh, donga sih Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Kowe rotar padang. Lho iki ya panganan, gaweane ya panganan. Kowe maksude kok. Pacitan. Pacitan. Allahumma. Au! Jahannam. Ayo, digeleng-geleng. Tertipu ya. Melihat body language saya tertipu ya. Melihat seks appeal saya tertipu ya. Api-api. Lah kok kira bubul? Lah kok lah Kok mbak ngakake aku? lah kowe mah bakoe ra umum kok. Ngapa nyocok syukur. Rahimku tedun. Rahim Nyocoki dikeki apa? Oh, bokonge mengsel. benakno ya. Mosok ya mburi diganjel ta, Pri? Ayah. Ayah. Ya. Benak. Ayah sapa? Ayah pukon. Oh, iya. Ya. Ayah. Wah. Bengi iki kok agresif banget to kowe. Lah iya. Nek kowe nyeluk Yah ki le nyiter kae genah pas. Ayah Min. Oh sing nyiter. Ayah Manis ya. awah. Kabeh-kabeh kok gelem. Ayah ini kanggoku ya sing ngegong tetepan. Weh. Oh. Ayah. CLBK toh. Cinta lama bersemi kembali. Wow. Oh ya Allah. Sing ngegong kae tau kejadian karo kowe. Wis kejadian apa urung? Takonana kok. Aja ndeder wisa lho kowe. Wong lanang ngadeg pulih wong wedok ki lho. Ninggal tatu. Aja adikku aja tak konoke. Mbak Yune sik. Brak apa? Kak Elisa. Iya. Yuk. Panas udan. Panas setan aleng-aleng. Seping gunung. Riyoke sinten Bapak Ibu? Mimi. Riyoke sinten Bapak Ibu? Mimin nggih. Nggih. Salto gulung-gulung nggih. Apa raiku ra madoke dadi sindhet tok mongkon bagian aniaya terus. Apa raiku wis rembuk tenan to? Alhamdulillah ing ngatasi dari sekian banyak orang kok sing dipilih sampeyan. Angel lho ngono kuwi lho. Ya to Mbak Apri? Nggih, Nok. Apri ora payu Mbak Elisa ora masuk. Loh, kowe Dadi ora mergo pengen mlekutu aku, ora mergo tresno. Ora, tenang kuwi. Saupama ketoprakan bengi iki. Iya to? Nggih. Saupama ketoprakan bengi iki nek kaya Mbak Apri ki rak dadi putri, ratu. Putri, ratu. Utawa ratune wedok ki Mbak Elisa. Kaya sampean ki pantes banget dadi jaran ngono kuwi pantes. Iya to? lah kowe kok jarane blek ngono. Kewan aku, reok aku, apa aku. Yo. Oke, baik. Aduh. Ya. Iya Mas Bang. Iya. Yo. Ya. Atraksi. Weh lah iki. Kudu kuat. Waduh. Iya. Semangat Mbak Imi.
Kowe mbrasat. Aku ngerti, aku wis krasa nek aku ning gratipi. Kowe Esu ta. Aku wis krasa nek aku ning gratipi lara. Aku wis krasa, aku wis batin. Piye ta? Mula suarku tak telat-telatke. Ora usah ngono to. Kabeh wadiku badan. Ora usah ngono. Kowe mau lho Lek pas jengking ngarepmu mbul mau lho. Sing nang kene iki do kaget lho. Lah dipeleti bocah iki. Itu bocah cek bayi. Ngombe sik. Au. Iya nya iki lho. Mimi. Iya nya. Au. Kapyok iraimu lho, ndang ngombe kok. Mimi. Kemayune ora jamah. Tuwek kemayu. Mbok sing ngertok alus lho. Aku dehidrasi. Ya kono ngombe. Ha kono. Biasane lho dedak kok. Masyaallah ngombene jan kaya wong tandur. Wis bali gekan. Ya ditutup. Ha. Wis ngono lho guys senenge wong iki pahalane gedhe. Ora kowe arep jukel lho kowe pri. Ya aja. Ya ora wong pate dhewe-dhewe Pake kok. dhewe engko nek apri iki nek joget iki wasis, iya ta? Tum-tumane padha kok rekoso aku. Jenenge dosa ngono kuwi. Urusanmu, Ra ayo gagas aku. Ah, tum-tumane padha. Lho, Pri. Sing aniaya aku, sing ngentos keringet aku. Barang siapa memakan keringet saudaranya aku ora berkah. Melet sik. Jale. Alah. Kok kabeh ora bedah. Wis pate iki dhewe-dhewe kok dadak meri. Cantik, menarik, mistik. Mistik apa ya? Kaya nomor di mistik. Harta tahta waria. Ya saka bungahku tak weni bonus khusus untuk Mbak Mimin ya. Oh, kuwi. Matur sembah nuwun. Lemrah. Buang cilik payaku. Tak tiwang pen dulu, Ji ro lu, cepet betune entek rasida. Suwen aku. Oh, pokoke sing sekatan. Ampun godho to. Kok nggoda. Nyah. Jiro lu. Matur nuwun lho. Matur nuwun. Sang Ora butuh- itu do melu lho. Rupamu ayu ning ra ngejekeni. Mending tidak terlalu cantik tapi membawa berkah. Men, penting kono rak menang asli. Ya. Aku ya wedok nek mengkurep. Nek melumah kaya arep ngunduh pelem. Gentere. Ya dhewe berarti ini bisa iso dicandai. Iya. Oh, Mimin kajane ra ayu. Ya. Suaranya ya ora apik. Ya, Ini keduman rezeki. Berarti setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Oh. Oh, aku sing dan tua wis ra payu. Dhisik ya tau nom tau laris. Pancen urip ki cakra manggilingan. Dan tidak selamanya di atas, tidak selamanya diujo bondo donya. Yeah. Mungkin dia secara finansial dikurangi tapi dikei nikmat kesehatan. selok tenan. Putra sing soleh-solekah, Iya. kemudahan dalam kebaikan. Jadi yakin, hakul yakin. Jangan pernah orang ana takdir Gusti Allah sing kleru nggo umate. Hidup Sukimen. Hidup! Hidup Sukimen. Hidup! Hidup! Alon-alon. Telake metu. Kowe bar suntik lho. Wingi mau sore suntik. Wah wis Ayo, dioprak Mbak kok terus Elisa. iki bergas. Ya. Nadyan wadon serta Swara suling kumandang senange banget ora bisa gombal. Langgamipun Mbak Elisa lanjut ya. maneh banyu
Iyo iyo sing nande Ning gunung tak sedangi sega pipa londo Mbak Elisa, Kula nggih, nanti Mbak Cange. Mbak Mimin dikasih waktu untuk berekspresi ya. Nggih. Cocokipun menawi nggih jaipong nek nggih kendang Jawa piyambakipun mboten cocok Mbak Elisa. Oh ngaten Nggih. nggih, dikasih waktu spesial tempat yang mangke pas longgar. jaipong kula Nggih. Dipun papanaken papan Siap. panggenan kang sak sae-saenipun. Sak sae-saenipun nggih. Bab nembang kuwi bab nembang, bab nembang. Nggih. Enggak seketo. Jadi kabeh ndek porsinya masing-masing. Iya. Ora kabeh tok monopoli. Iya, Le. Karena sejatinya manusia tidak akan mungkin bisa sendiri. Iya. Kamu juga butuh dukungan support saka aku toh. Iya. Soalnya ora tak support mental iki kendor cah lur niki ora. Mentale drop. Ora apa-apa. Wis gek diapik-apikke sing sae sesuk gek tak labuh. Dilabuh eleke. Dilabuh syukurtane Nggih. kari becike. Amin. Kari sehate. Amin. Kok pas jaipongan aku berarti ya. Ale. Saiki kowe sik nak Mas berarti. Ali diabani sik Mas Noval pas aku keras ya ngono. Nopal. Mas Nopal, engko pas dedek Kiki keras ya, Mas. Sukime kok dadi Kiki. Yuk. Adik, Kamu aja. syukur bisa nyama. Gunung bisa jadi raja. Dene ora gone padha lara Jaman berjuang Jerengeringan anak-anak Biyen tak openi Saiki ana ngeni Jarene wis manang katurutan sing dikadang biyen ate janji saiki apa lali Mimi nopo iki ya gunung tak cacoki saka jagung yo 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 ya kado tak sili capek gunung Entuk asline. totalitas hidup itu harus militan jangan mudah menyerah dalam situasi kondisi apapun Iya. Petarung kok. petarung Petarung. harus bisa survive. Oke. Yo. umbele meler ayu-ayu kok umbele meler Tidak menunjukkan bahwa kamu sedang flu, tidak menunjukkan bahwa kamu sedang sakit. Ya, Karena Neng, Mbak. omongan itu ada doa, ya Allah aku pegel tenan. Ya Allah randedet, ya randedet tenan. Ya Allah bojoku ora tau mulih, ya ora mulih tenan. Omongan itu adalah doa. Oke. Loh. Eh? Aku sehat, aku bahagia, aku Mahok. menjadi ladang berkah. Mahok. Wah, Ya. nek ra ngono Nabian. rugi dhewe. Raden lagi pilek ya, Lek. Jangankan orang lain kon
mengapresiasi kita nggak mengapresiasi diri kita sendiri kok. Ya, dah. Harus mengapresiasi diri baru orang lain menghormati kita. Ibu. Kowe nak ngregani awakmu dhewe kok wong kon ngregani. Ibu-ibu Mulai jangan- dari diri sendiri, mulai sekarang juga mulai dari hal yang terkecil. Loh. Ibu-ibunya kalau mek siji loro nggih Mbah no. Siji loro telu. Nggih, Mbah. Kok kaya mbahne ninggal weling ngono ya. Ya. Aku cuma mengingatkan, kamu harus percaya diri bahwa aku sisa mengutip kalimat Dek Safia Pesindian Jakarta, Iya. tidak ada produk Tuhan sing gagal. Wah, lagi. Di balik kekurangan itu pasti akan ada kelebihan yang Iya. dimiliki, Iya. cuman kadang-kadang tidak dilihat oleh orang lain. Kita harus mampu mengeksplor diri kita. Pertanyaannya, Nggih. apakah banyak kekurangan Mimin? Yang menilai orang lain. Oh iya. Tapi Banyak kelebihannya Pak Beki. tapi kan Gitu. baca terpampang nyata. Kelebihannya satu. Apa? Ususnya gedawan sampai turah metu. Mas tak elingke to, ning parangku semua rasah melu. Rewel, wis tak elingke. Etuk melu ning aja rewel, ngeyal. Jambakan ae. Iya aja, bar tak rebonding kok. Gilani. Ayo entek nono. Apik kowe kok, Lek. Nopal, Au. muah, Waduh. tak apresiasi. Telek. Syukur bisa